Woi, pokoknya ngene ayo. Kapan suka YouTuber terkenal ya? Kok artis papan atas sih, duwe wakil. Suki. Kayak awak kini kiri. Ya kesengenyak ya wae. Bejal rupanya ya orang nak kerjaan di sana nih. Lapo joker iku? Dewian dek kono iku. Tak paranane wis. Jok, lapo kon dek kono iku? Dewian kesambet kon ku. Mikir urip Jo. Kapan sukses koyo YouTuber ngono iku lho. Oh, koyo YouTuber ngono iku ta, Jok. Iya, ya wis pokoke sukses ngono iku lho ya apa? Oh, koyo Mbak Kimun. Loh, Mbak Imun sukses iki. Sukses ta, melok cak pesek. Loh, Iya. cak pesek sing anu kok. Ya sing wonge dhuwur iku lho, ker. Gua. Heeh. Tapi wonge ora pesek ya. Enggak, irunge bangir. Celukane tok pesek. Iya. Wis, aku gelem aku. Ya apa? Wis pokoke intine iso oleh duit apa gak? Oh, ya iso ta, tak telepono ah. Hah? Tak telepono wonge ah. Tapi wul Iki ono. Loh. Lah HP-ku. Tapi wul dadi YouTuber kowe lek gak viral. Ora. Wonge sukses ngene yo. Sukses wonge. Di motor. Oh. Soge coy. Iya. Asli coy. Soge. Ais, gak apa parane mari. Bojone 5. Loh. Wonge pesek tapi irunge bangir. Bojone 5. Wah, jos ya Pak yo. Ya jos ta. Hanya gak tau ndelok HP kok apa aku. Wah, deso mai. Lah ya makane ora HP ora duwe aku iki. Loh, tenang. Heeh. Ya wis, gelem aku melok ayo. Loh, lek gelem ker tak terno. Iya saiki wis. Tenan ah. Temenan. Yo, ya wis ayo. Ayo. Berangkat ya, yo. Yo. Oke. Ker, umak lek Langsung tak lek kenal no, iso terkenal. Yo ah. Iya ta koyo Mbak Kimun. Ayo wis Kau wis. cepetan nang omahe. Urip kok enak temen iki. Sawah akeh, donya akeh, sing entekno ya ora entek-entek. Benulan teko maneh. Ini kita dadi YouTuber. Ngoni bojo siji kok tambah akeh. Tambah 6 tambahan. Wonge pokoke keren, Jok. Keren. Asli. Loh, ya iku koyo wonge, Jok. Ya iku Oh, iku cak ta pesek wonge. iku. Parane. Ayo. Loh, cak pesek, lah apa sampean ndek kene? Aku kate nanggone sampean. Halo, Jo. Iki lho, Jo. Bingung mikir carane ngentekno donya, Jo. Ya apa kabare, cak pesek? Alhamdulillah, ya. Aduh, apa sampean iki ndek kene? Iki lho nunggu sawah iki lho, lho. Ora akeh manuke iki lho, Kari. Walah, iki lho cak pesek koncoku pengen dadi YouTuber. Bantu wong, Mbok. Iya, engko tak bantu wis. Loh, kan? Bantu. Ya iki wonge. Iki ya wonge. Heeh. Tak bantu. Ya iki cak pesek. Tapi kok ora pesek yo. Aneh-aneh ae kon iki kok. Yo jeneng ngene iki tak Sepurane cak ora pesek. apa-apa, ora apa-apa. Sampe sampean iki yo. Iya Foto iki. edan iki. Mosok kabeh sak prono iki ya. Iya sak prono iko wis. Soge, ker. Mangane belajar. Insyaallah ya urung tak garap ya niki. Ya wis aku belajar dadi YouTuber ya wis. Iya tak. Kira-kira kudu ya apa iki cak pesek? Kudu lapo iki koncoku iki? Cek terkenal ngono maksudnya. Ya wis kok tak atur iko sama. Oh. Ayo saiki ae cak pesek. Ora apa-apa. Ya wis nendi nggone. Iku no ae kok. Oh ya wis, ayo budal. Ayo. Loh ayo wis cepetan. Ayo cak pesek iki. Kasih aku. Cek ndang terkenal koncoku iki.
Loh, lha apa sih? Iki lho, Mbah. Mari nunggu sawah lho, Mbah. Oh, nunggu sawah. Mari teko ndi? Ya anu jalan-jalan sih. Mbak, Oh iya. kula bejo. Oh, bejo. terkenali. Iya, iki anak buahku iki. Temenan ta sampean iki? Iya. Tak kira enom ganteng. Oh, Yo aku ora yo terkenal. biasa ini ya. Es. Gelem aku wis, cobake. Ayo lah anu tak uruki. Dendi ngene, Oh, cak sek. kono mari kita golekno panggonan sing penak mriki. Ya wis ayo cak sek wis. Ayo. Mbah. Iya, iya. Beti pengen Ayo. terkenal iki. Eh, Aku situ aku iki. kenal. Ayo, Rene. Ayo, dikene nggane ayo. Ayo. Ya apa, cak pesek kudu ya apa, joker iki. Joget disi ayo wis ngono. Oke. Yo. Kecok. Gelemon. Wis gak apa wis. Temenan ah. Iya. Sing ya Ayo. apa iki jokete? Sing kaya ndek TikTok sing viral iku lho. Oh. Ya wis. Isan, Cok. Coba ae. Sik tak golek. Ah, iki Cok, coba. Ora ngono, Cok. Ya apa? Iki Mbah iki nuruni, Mbah. Mbah, kurang, Mbah. Urono, Mbah. Amean iki. Urono, Mbah. Buruan, Mbah. Wis. Buruan, Mbah. Oh, lali musiknya, Mbah. Musik ya, Ge. Ah, ngono ae, gampang. Bang wis. Wong loro ngono ah. Iya wong loro wis. Mbah, bareng, Mbah. Yo. Bareng. Sabar, Mbah. Sing mburi aku Mbak Kimir iki apa sih? Mbah. Ayo Rono. Hop, wis sakmono ae. Kok gak lucu ngono cak sek. Kayak kostum ngono lho. Iya karo kostum ae. Ya wis. Sik yo tak golekno. Sabar. Ya viral dah. Gawe. Apa iki? Ya wis salah. Oh, kostum orang Landa ini. Orang enggak. Oh, cek viral ta. Kostum orang Landa. Orang Oh. Tambah ganteng ya lah ini. Aduh. Kok joker? Nih. Wis, oh iki lucu lah iki. Masa ngene sik? Iya ngono ae. Ayo, bisa enggak? Ayo. Ayo. Yo. Hop. Oh, kurang seru saya nyelesai tak contohnya saya. Iya. Kurang lucu. Ya apa iki sing mburi kok? Oh, lanjut nih. Lanjut. Ya wis, sak karep. Ngene biasa ta. Alah ngono ya gampang. Kurang seru. Bero cak Wis sek. cukup sakmono ae. Konten liyane. Saya pindah tempat.
Di Cak Sek. Kene lho. Siap Cak Sek. Telepon nih Cak Sek. Dokter yang menelpon. Tapi lapor Cak Sek. Pindah. Wis pindah nek kene ae wis penak papane. Oh pindah gini. Yo. Jadi kontennya tentang militer. Ah. Lah kena kon liane tak Cak Sek. Wis telah nurut to. Rene Cok. Ya Pak Cak Sek. Ayo saiki mlayu-mlayu nguteri lapangan. Oke siap wis. Oke, iki siap iki sing Ayo. nyoteng iki. Yo. Kayak cawek cuk iki. Dokter iki. Boleh ya kok ini iki lah koyo kita teman lagi lah saya. Ya wis. Wis, enggak bergerak, Cok. Wis kesel aku, Cok. Ayo Cok, semangat. Mosok sak puterane kate semaput. Apa Iya, Cak Sek? Terusan joker iki lapo meneh mari iki. Saiki jalan merangkak ya. Bagi mau naik nyentoni. Yo sing nyontoni aku. Ulo kabut Kalau kok ular keket lho. Jo. Lah sampean ya Pak Cak Sek. Ngene lho tak contoni. Ya. Wis temenan iki. mantan militer rupane. Mantan militer ya. Yo ngono ku Cak, saiki awakmu ya. Iya wis siap. Wis siap ya. Siji, loro, telu. Ayo, semangat. Ayo. Cok, jalan mesai sing semangat. Yo Cok, pengen terkenal ta ora awakmu iku? Waduh Cok, iki lagi hidup peta militer ya. Oh, semangat terus, Cok. Semangat Cok. Ayo, Cok. Wah ayo, kurang titik. Lho. Cak Sek, opo joker iki Cak Sek? Semaput iki rupane. Loh. Oh iya paling. Mandek ke Joko iki. Semaput iki, Cok. Mbak Kimun, opo iki? Tolong sampean cekno nggih. Napa Mbak Kimun? Ah, lu semaput arek iki. Semaput. Ayo terno mulai. Aduh, lain iki. Wadah. Waduh, iki kan dosa arek iki. Ayo. Wes.